basiran. Bagong. Wah, susah iki aku. Melu ngampet-ambegane. Kok sing wani karo Prabu Baladewa. Iya karo begawan Durna. Aja digetak ndak wonge kaget malah ra iso omong ora. Kok anggepmu apa? Ngantase kowe iki mung batur. Neng kok wani karo Koko Prabu Baladewa kowe iki arep mboyong sik Prantawati. Arep tok jojojoke karo Pepe Petruk. Babagong, Apa? ayo kowe bali. Nono gareng bebali mbane matamu tak ganti neker. Muni piye cangkeme? Muni piye? Iya, oh iya. Wah! Oh iya. Iya, oh iya. Iya. Mundur. Senjaki ngamuk. Bagong ngamuk. Gareng yo ngamuk. Waduh. Mripate. Cilaka men mboten ndelik cilaka. Galeng kang slupan wong Faihung. Wajo. Waya. Aya. Ming pono kawane kok iso mbubarke Kurawa. Gugu karepe dhewe. Manus maning jajalanet. Kartomarma mundur. Swatama mundur. Citraksi mundur. Durmagati mundur. Paman. Sing marai geger mboten pono kawane. Lha, sapa? Ning Sencaki melu cawe-cawe. Gareng kalih Bagong dibelani Sencaki kula semanggaken. Mula Kurawa bubar mboten kanten-kantenan. Ayo. Ora ketap-ketip kowe seng. Apa mbok anggap Bagong karo Gareng musuh Kurawa? Kalahno nggih. Tugang rene. Pelek ke badan. Gleleng. Heeh. Reng rasa gleleng sikilmu becik e. Cerewet. Ayo, mung sapa? Oh. Osya. Wah, iya. Iso ngalahke aku bumi langit tangkep. Aduh. Tratapan. Weruh kawan loro kok kaya weruh malaikat. Nek nganti Bagong ki nekat terus njukuk watu kepruke sirahku apa ora modar. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Keman. Maju apa piye? Ngomong suwe apa? Bagong karo Gareng. Waduh. Wedian. Piye? Ngomong Ponokawan derajate wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Wong apa-apa Ponokawan. Wani. Maju iso nggawa Gareng iso ngrangket Bagong. Njaluk apa wae bakal dituruti. Mang sesemingkir, Mas. Kula tandangane nono Gareng Bagong ora gelem bali nang Karang Kadempel kalau konangan Citraksi tutu geli gulumu siji-siji wae.
basiran. Bagong. Wah, susah iki aku. Melu ngampet ambegane. Kowe sing wani karo Prabu Baladewa. Iya karo begawan Durna. Aja digetak ndak wonge kaget malah ra iso omong ora. Kok anggepmu apa? Ngantase kowe iki mung batur. Neng kok wani karo Prabu Baladewa. Kowe iki arep mboyong sik Prantawati. Arep tok jojojoke karo Pepe Petruk. Babagong, Apa? ayo kowe bali. Nono gareng bebali mbane matamu tak ganti neker. Muni piye cangkeme? Muni piye? Bangsat setan ratatana. Iki moto tenane, Nyok. Kar diganti neker. Jajal untungmu tak ganti gotri entuk ora? Wajia! Wes rasa wacah. Kowe iki wis ngompol barang. Wis wacah. Oleh nglarake ati padake ora. Ayo kowe gelem bali ora. Nek ora gelem bali njaluk maem cara piye? Iki sing marahi mumet nang kene iki. Omong selalu selip. Ndara Citraksi. Apa? Kowe tak kandhani ya Ndara Citraksi. Penonton semene akeh iki wis do ngenteni perangmu karo perangku. Betul. Wong semene iki padha batin kabeh. Citraksi kae engko mesti modar diajar Bagong. Ora enom, ora tuwa, ora gedhe, ora cilik, wis do ngarani nek Citraksi mesti didak-idak Bagong. Ngapa ireng guyu? Udu aku. Persis e. Piyai kono kok kandhake aku. Guyune kek Kaya kowe. Ha, dah paham? Iya. Iki engko nek nganti perang, nek nganti kowe menang karo aku, wong semene iki gelo kabeh. Wong Nalagaten. Piyai Nalagaten sak kiwa-tengene gelo kabeh. Bagong kok kalah karo Citraksi iki berarti dalange pecuk. Paham? Uga ana sing gelo penggalihe nganti do bali kabeh wayangan pitulasan bengi iki sepi. Mergo Citraksi menang karo Bagong. Siji diarani dalange pecuk, loro dalange ra pengalaman. Mula sesuk taun ngarep nek pitulasan rasa nanggap dalang iki. Mergo goblok Citraksi kok menang karo Bagong. Hah? Nek kowe karo aku ora ditanggap, kowe arep bosok ning kotak. Jamur neng kotak ora dimainke. Wah. Oh ya. Ha, mulane mbangane kowe iki engko bosok ning kotak ora nggo wayangan. Saiki kowe mulih ning sesuk taun ngarep tanggapan tetep lancar. Betul. Cocok kok cocok. Heeh, cocok. Lulu becek kaya ngono. Mbangane aku menang karo kowe ning sesuk ora wayangan, lulu wong aku kalah mundur ning sesuk tanggapan tetep lancar langgeng. Bangsa Indonesia tresno marang budaya Jawa. Betul. Salim. Samalan. Salaman. Sesalaman. Ngono bae ya. Heeh. Berarti kita sudah menjadi satu. Mama manunggal. Citraksi ora sengit karo Bagong, Bagong ora sengit karo Citraksi. Ha, ngono wae apik. Tur entuke apa kowe mbolani Durna? Bener. Lah Durna ki apaku to? Lah, gene iso mikir kaya ngono.
Tuturno ki guruku ning sprene aku ora tau entuk ngelmu. Berarti kuwi guru sing ngapusi. Gunane apa tak ewangi? Bener. Wis ngono mulai. Terima kasih sebelumnya. Ya padha-padha. Kok kowe sok sinten selo ora? Neng nggon aku. Ana acara apa? Elektron. Aku nanggap elektron. Lho, anu ngapa? Apa Indra Citaksi? Nyajani sumur. Ming nyajani sumur main elektron. Kuwi panjaluke demite. Sing tunggu ki mantan penyanyi dangdut. Oh. Ya wes ngati-ati. Wis ngono aku tak omong pate sengkune. Nek aku ngajar Bagong sesuk ndak ora wayangan meneh ndak aku dadi wayang sing jamur ning kotak. Mula aku njaluk pamit tak bali. Sing ngati-ati. Peng pengestu tak jaluk Bagong. Sing ngati-ati kono. Wis mulai pun rampung. Rampung Pelajarane. Ha kowe iki saka ngendi? Siji jare jajah. Mbok cangkeme iki meneng sik. Apa urung ngomong kok isa ha. Sik sontek sik kana. Kowe ra tak kon nemoni Bagong. Apa men ketemu? Oh, tok ajar. Mboten. Lho. Lah kok ora tok ajar? Man. Ngapa? Kok kula dikandani Bagong. Barang kula ketemu Bagong. Terus Bagong ngomong, Ndara Citraksi, piyayi semene sak Nalagaten sak kiwa tengen iki padha rawuh mrisan iki. Wis do mbaten nek iki mengko bakale gelut. Terus Citraksi kakalah didak-idak Bagong. Kuwi penonton padha bombong bungah penggalihe, seneng padha mrisani wayang. Heeh. Neng. Nek nganti kula menang, niku piyayi semanten iki do gelo kabeh. Kurawa kok menang karo Bagong, tur ngarani mesti dalange petuk. Kurang-kurang bejane sesuk taun ngarep ra ditanggap meneh. Nek kula ora ditanggap, kula dadi wayang bosok teng kotak. Jamur ora dinggo. Mula bangane kula dadi wayang sing basa. Luwung kula mundur kalah ning sesuk taun ngarep tetep wayangan lancar. Oh. Paham enggak? Paham mboten? Iya. Sampeyan barang niku ya ora metu. Sampeyan ya ora metu ming nang jero kotak, ming sedakep meneng wae. Ora ana sing nglakokke napa sampeyan betah? Iya. Lah iya. Mula tinimbang kula ngajar Bagong ning sesuk ora ana wayang mergo dianggep dalang iki goblok mergo Citraksi kok menang karo Bagong, luwung kula mundur ning tetep wayangan lancar. Paham? Ya. Ya wis kana minggat. Kana minggat. Buyer ndasku. Mbok ndas aku ndas. Wong ndas kerep bujere kok digowo ngalor ngidul. Rasa gondas. Diganti pucukan rek. Rameng titik tingil. Susah aku nek gagas Kurawa kok macem-macem kaya ngono. Kakang Durna. Nan. Kok wonten dawan? Durna. Tak kira nek kula. Tak kira. Oh, wonten dawuh Dewate. Bagong kali Gareng ngamuk. Sampeyan kala wau sing nantang Bagong karo Gareng. Kula sumanggaken Kakang Prembaduna. Gugu karepe dhewe. Nala Gareng Bagong ora minggat. Waket nadai Kyai Sunda manek mekulu karo kowe parek kowe.
jajalan iblis lanat. Bagong wong kang kaya kowe. Wani bubarke para Sata Kurawa. Iki apa iki? Iki apa? Iki pusaka Kyai Cundamanik. Iki tamake Gunung Jugruk Segorasat. Nemeng campurmu wae. Sirna Margalayu. Ora minggat ngarepe Gantuna. Lakon mati dening aku. Mangsane Punakawan kira ana sing tresna. Mbebeda karo Punakawan ajar. Diaker. Ah. Seria long-long narita oto bana uli dasian mendita oto. Lho kareng kowe nembang apa kowe? Modhu awake dhewe. Ngapa lho? Ndara Kresna wis nang gone Ndara Senyake lho. Aku mau ki wis mengkurep nang dalan Ndara Kresna nyandhong ora tiba. Wis marem. Marem wae. Aku nek ora mbulani kowe tangi lamun tak lakoni kaya ngene. Lah iya. Iki kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan Ndara Sencaki. Waduh. Nula karek padha-padha, rasa kuwatir. Kowe uripe Sencaki Ngunjatosi Begawan Duna. Ah inggih. Bagong ora ngetok. Duka mboten ngertos wonten pundi. Kondene kon melu Njatosi sisan gawe le modar sisan. Pendhita kaya ngene kok dinae urip. Lah inggih. Ingkang ngendika menika wau? Aku. Iki kula wastani Nala Gareng menika kala wau? Aku. Mbok yo bedake to yo, suarane Nala Gareng karo Kresna kok anggap padha iki lho. Alitipun sami. Kowe mau wis tak kon piye? Tak dawuhi apa? Aja Njatosi Durna to. Sing aku Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng. Pun ngepit muni ngidul banter mana. Dioyak, setan ana. Ada. Kowe iki ngapae? Kowe timbali Ndara Kresna kok malah njukuk pite wong nggo ngepit ngidul arep melarikan duru. Melarikan diri ya kowe. Ora ya Ndara. Wah. Piye iki geger kene? Wis sing arep tanggung jawab. Ayo tanggung jawab. Waduh. Nala Gareng aku tak takon karo kowe sing ngakon Sencaki melu perang mau sapa? Mboten wonten kok. Asli mboten wonten. Wau niku kula nganu. Napa jenenge? Mlayu kalih Bagong diajar Kartomarma terus
ketemu Ndara Sencaki. Asli lho niki kula ngomong apa anane. Seksine Bagong, wer dene wer. Wer. Wer tak plinteng dasmu Kok gendi kowe sing ngepit ngidul? Ngardo mlayu saka kenyataan. Yo diadepi yo. Wes. Yo, aku kene. Aku akon Sencaki ora takon melu perang ki mergane aku moh. Yen to iki dudu perkarane wong Ndarawati, lah kok wong Ndarawati melu-melu, Ndara Sencaki sing nekat. Ndara Sencaki sing nekat. Aku ora nekat. Aku ora tau nekat, aku mung kondo nek aku pengen banget njotosi Kurawa, pengen banget njotosi Durna. Lah, wong kepengin kok dilarang niku ora ya norake ati to. Ndara Sencaki niku kepengin banget. Kok dilarang niku ora nglarake ati to. Oh, kula ora tau kepengin sok tak salurke kok. Niku ora teko pengen lho. Ah kok pengen banget kok ora dileksanani niku ora tegese nglarake ati. Setyaki, wonten dawuh. Mundur kene. Inggih. Nang kula boten diputukani. Wis ora. Aku ngurus perkara iki nek mungsu wong loro iki malah mumet sirahku. Wis mesang ora tak urus. Ning esone aja tok baleni aja mbadal dawuhing ratu. Boten. Nek aku muni ora ya ora. Sendika. Nek aku muni hoo ya hoo. Sendika. Nek aku muni iu ngono. Kuwi berarti aku wis nang jaba. Ngopo ta iki kok nesu iki? Kampleng sisan kowe ora. Durna suwe tenan wis semaput wis men. Alen jotos Ndara Sencaki ya ngawur tenane ya leng. Ha iya. Wah, blas. Sesone aja tok baleni Setyaki. Mboten. Tenan ya? Inggih. Kowe iki Senopati kudu ngerti tata krama, ngertos. Lahir batin ya? Inggih. Nek aku wis muni ora, nek iya ya iya. Inggih, ngestaken dawuh. Mbok ora ro melet nek muni nggih. Kowe ro melet po? Mboten. Bagong asu. Yo, tumbak cucukan. Wah, Ndara Sencaki ora melet kok. Ming mringis. Kok ora puni-pun damel dolanan pono kawan kok nggih. Remen, seneng dengkulmu mlocot kuwi. Aku ki ora seneng ya mung nyatake wong Bagong nek omong ya sok nyata sok ora kok. Niki wau mboten nyata kok, dengkulmu mlocot. Aku entuk anakku dipek Petruk lan aku netepi marang perjanjian. Ning kowe ngerti ora Ndara Garing? Ndarawati iki lagi peteng. Walah, sekringe. Sekring dengkulmu ora. Tegese peteng kuwi kanane lagi peteng. Oh, lha rak ngoten. Merga koncatan senjata cakra. Wah. Senjata cakra lunga. Apa kan? Senjata cakra lunga. Iya. Nek Petruk iso nemokke senjata cakra katur menyang negara Ndarawati, tak pek mantu. Waduh. Wah, Petruk mesti usaha tenan iki ya, Kang. Heeh. Nek ora apa-apa ya mulai ya. Petruk diomongi mulai. Petruk kowe kudu usaha, njaluk pangestune bapak, ngono men entuk senjata cakra daturke Ndara Kresna men entuk putri Ndarawati Dewi Purantawati. Ya. Matur sembah nuwun sinuwun, kula nyuwun pamit. Wangsul dhateng Karang Tumaritis. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Kula nggih nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Nggih. Iya, iya. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Niku artane arep jadawah niku lho. Endi? Kleru ming nyekel sake dhewe kok ra iso to ya niki gi lho. Pun yo. Ya mulai yo Gong yo wis entuk 100 yo. Copet tenan.